Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'du. Bapak-bapak saha ingkang kula hormati, wonten mriki monggo sesarengan disyukur dumateng Allah taala patitik kawula panjenengan sami saged angrawin menapa dados kersanipun sedaya rombongan saking Wahyu Trunggo Budaya. Wahyu Trunggo Budaya ingkang dipun pinistri menika Bapak Biono Kamyong dening sedaya para pamirsa, para rawuh ingkang saged ngrawuhi wonten ing dalu pelanggan punika. Sesepuh minggah haji sepuh ingkang kinurmatan, para kawula muda, prayoga sedayanipun ingkang wonten ing paguyuban seni budaya Jawi inggih menika Wahyu Trunggo Budaya. Ingkang kaping sepindah pasukuran menika kawula panjenengan sami dipun paringi umur panjang ingkang sampun kapungkur inggih menika setunggal taun. Ugi setunggal taun ingkang sampun kapungkur inggih menika wonten ing dalu pelanggan punika ngidak taun baru nggih. Saking menika adicara ingkang kaping kalih inggih menika slametan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang kami hormati para undangan sepuh bini sepuh sanak sedherek sedaya anggota grup Kuda Lumping Wahyu Trunggo Budaya ingkang kawula puji syukur ngasanipun Gusti Allah. Dene ing dalu menika kita sami diparingi kinayar wilujeng alis ing sami kula. Amin. Selawat salam kakintenaken ngasanipun Nabi kita, Nabiullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sami dikang kesabatipun telah kemudian hormat. Amin. Pada sanak saudara para undangan grup Kuda Lumping ingkang kula hormati, kula rada wis kangelan nek kon bahasa Jawa nek campur-campur mawon nggih. Pribadi yen jenenge sambutan kan nyambut gitu Pak. Sing donga sinten kira-kira? Oh nggih. Nah nek kula paringi nyambut supaya kita sami niku ngerti iku dunia dielingke kan ngaten ta mana tahu mbok menawi wonten sing apa Bali kan. Jadi langsung man nggih jangan campur-campur nggih Pak Matu nggih. Yang namanya Kuda Lumping niku adet nek basane wong ngapak ngipik nggih. Nggih ngepet. Ngipik Kuda Lumping nek sing bahasa Kanggen iki Mbak niku warisane para wali lho. Makane jenengan sami niku matur nuwun sik gelem melestarikan. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sajwana hajat wa tutur syai'at wa tarfa'una fi darajat wa tu'minuna min jamil khairati fil hayatil mamat. Allahumma fir lana dzunuba baina wa ummatan falsafna farham wa rabbana shagira wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma nas'aluka wa jalla. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa fi jasadina wajiyatan filmina wa barakatan fiskina wa tawratan fatal mautawin alina fisamanat wal abadisang Rabbana la tusi qulubana wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabil kubri wa qina adzabal mangsar sallallahu ala khairi khalqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanaka rabbil izzati wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin.